nyipta Werkudara Sewu. Budaya. Lolelo. Bagong wis cumawis wujuding jajan bodho wiwit saka najanto jajan utangan saking tokone Mbak Yeni ning nyatanipun sampun pepak wiwit saka kletikan permen lan sapanunggalane uga roti kongguan. Wis ana sedina Ki Lurah Bagong ngedhep jajan parandene ora ana tamu babar pisan. Antasena Gatotkaca Antareja ing kajibah tampa tamu padha bingung. Sebab sing ditampa apa wong tamune ora enek. Mung udat-udut titik-titik nyumet udut kelepas-kelepus. Nelangsa Ki Lurah Bagong watara jroning warudaya yen iki mengko ora ana daya babar pisan jajan arep dientekne dhewe praptane Sang Hyang Bathara Guru. Lole. Ana tamu. Ana tamu Bagong. Kunjung pantrate Boyoto madu retna kang binustika pinasti dadi kusuma peputyaanku kagunging kang weh roda indriya Umilah ing sekaring bawana langgeng mangestu ngara sidhem permanem kakak Narada.
Watara bareng ulun prapta mapan ana ing desa Pringapus jebul akeh wujuding ngrampatan ingkang manika warna, wujuding dedaharan lan pepanganan. Adalah. Pak Pong gembyong waru doyong ning pinggir lar. Kali. Lah iki kali lar. Mergo ngliwati Kali Putih ngoten. Niki namine Bagong niki Watara kena diarani nata wujuding pasugatan menika mbok menawa ana tamu niki kleru ngoten. Ndara Antasena. Piye, Gong? Wis kok jelaske nek iki open house? Iya, wis tak jelaske kae yang Bathara Guru kan. Wah iki nek dewa sing lencer iki genah ampune dhewe mesti ndak umum iki. Sangune mesti akeh iki kena iki tuku pure. Tak sampluk asmur masaku. Lah piye aku kecut pirang-pirang dina dhewe uripku ora enek kancane kok. Aku bodho ngene iki tenan wah jan. Pukulon Bathara Guru kali Bathara Narada monggo dipun sekecakipun. Lah dalah ndengaren kesesa mawon. Sing kesusu sapa? Sing kesusu sapa? Kancane arep njimuk jajan mati salami kaya. Kesusu apane kaya? Bagong, wonten dawuh. Eneng apa iki kok werna-werna kaya ngene iki? Ning njaba kok dipasang umbul-umbul werna-werna. Kowe nampa tamu, kowe ngenekke wujuding nek tak waca tulisane ora ana liya. Apa kae? Open house. Apa kuwi? Wah, dewa kuwi matane turah lek maca huruf. Niku open house niku padha karo kula buka lawang, sapa sing ajeng silaturahmi ngriki, kepara nyata kula tampa kanthi sanget kula sugata werna-werna. Apa iki ning cingkir? Kopi. Nyicipi ya le. Mendem niku nek dewa ngoten. Nek sing ngombe menungsa mboten napa-napa nek dewa mendemi ngoten. Bagong, mitra dawuh saka Sang Hyang Pramesti Guru kita kudu leren. Bagong, kita kudu leren. Kita wani adeg wujuding pasugatan padha karo jeneng kita mene kalodhangan sapa wae njaluk ngapura marang kita. Kapor nyata padha karo kita nganggep wong liya iku ndarbeni dosa sing gedhe kelawan kita. Iki kudu den bubarke, kudu dibubarke. Ora perlu dadak nganggo open-open apa iki ulun ora paham. Ulun ora ngerti. Kapor nyata leren nggon jeneng kita gawe wujuding pahargyan walang kekek mencok neng pari tembok mabur maneh mencok neng pari lomba ikan ana ngenyek mas karo wong wedok setengah Narada arep joget nang kayangan ora tau enek walang kekek kok ya. Ora cetha. Iki modene Pak cokekane wis muni anu Ndara Antasena. Apa iki mau? Gendeng paham yen? Roh iki mung serampat. Wong ora paham niki walang kekek. Oh ngono. Sire pukulan pripun? Kula ken bubar pripun? Mboten saged yen ngono ulun banjutnya wong itu. Guru. Mandek. Loh, dewa.
kowe arep ngorak-arik apa sing dadi tatanane Bagong? Bagong ki niate becik. Tegese Bagong ki ora nganggep wong liya ki luput karo Bagong. Iki ajanging silaturahmi, ajanging sapatemon apura ing ngapura sawuse kabeh wis padha nglakoni poso. Kok dudu sak penake dhewe. Anggepmu apa? Bapak ki omong telung kecap enteke setengah lodong. Wes urung tak bayar lho Pak kowe. Iki apa nyuguhi wong tuwek randi untu kok canggih iki. Iso bal-balan iki kok. Ayo guru, nanging Bagong wani Cumantaka mene wujuding kalodhangan sapa wae njaluk ngapura marang Bagong. Ora ngono kuwi, ora ngono kuwi. Malah keponyata ngene iki apura ing ngapura. Sing njaluk ngapura ki ora mung Bagong, ning sing padha teka kene padha seneng-seneng nglebur dosa. Nek kowe iki dewa ora perlu dadak kowe ning kene. Kowe cukup saka dhuwur nyawang wae jagat tentrem kowe kudune marem. Ayo bali. Ayo bali, bali. Iki ora ana sambung rapete karo dewa. Kudune nek kawula ayem, kawula rukun, nguyup kowe marem. Ora ngene iki. Matur suwun, matur suwun, matur suwun. Wes dikutahne Narada ki iya. Dudu karepe dhewe. Matur suwun, Pak. Iya, Lho. Wah, Narada ki dewa nek ora tau anu ta, roh wedang kopi lek nyeruput kok bolak-balik digawa sak cingkire ka lho, Mas. Wis bene, niatmu mok suguhne. Nek gelem suguh kuwi nek dijimuk aja medhit. Ya ora medhit, Pak, panjen aku niatku gedhekke rasa syukur. Ora kok iki mau Kurawa ya rene nganggep Kurawa luput njaluk ngapura karo aku. Ora ngono Pak, jane karepku ora ana liya ya ajanging rasa syukur merga saka poso iki wis rampung. Ya carane bodho riyayan ya Ndara Antasena. Iya, karepe ngono. Aku sing sabiyantu. Sik Gong, kowe jenengmu penipuan kowe. Penipuan apa? Nek jero blek kuwi apa? Rati lah. Ora iso. Aku roh. Ngawur kowe iki. Roti kok ya. Lah isine genah rengginan kok ya. Iki penipuan. Rumasaku. Lah iki apa iki? Permen iki garai lara untu. Truk raimu aja dremis-dremis lah. Mosok wis tuwek nglencer kok ngesaki jajan ki ora cetha kaya. Pak pendongamu ya, Pak. Riyaya iki muga-muga kabeh padha kosong-kosong lebur dosa kembali piti tegese kembali resik. Bagong aku sing teko. Ndara Punta Bimobal Gunawra sekaring toya rikala ngebya samudra iki eneng adicara apa iki kok akeh wujuding dedhaharan lan pepanganan Kakang Semar ning kabeh kok diadahi toples. Wah, kek toplese di lakban kabeh. Leh buka piye kancane arep jikuk ora iso.
Wah, Bagong eleng adicara apa iki? Ndara Antasena Pranatacara iki ora sudi kene rapati iso omong. Bisu ya? Ora kaya. Ora kulino ngadepi kaya. Ma, kowe sing matur, Ma, sebab aku ning niatku ya tulus rasa syukur mergo aku poso iki sak wulan penuh ora bolong, Ma, aku iki. Cacah kae bulang-bolong aku blas ora tau mokel. Oh ngono. Dadi ngresiki hawa nafsu, merangi hawa nafsu, nyingkiri anu dina iki aku wis bisa menang karo nafsuku dhewe kasan syukuran. Riyaya iki aku nekake para tamu iki tuju aku dahar kembel bojana Ndrawina. Wah. Kok enek empinge. Werkudara kok ngerti emping Seneng aku. Kula remen lemperipun menika. Aja, lemper mek sitok tak nggih dhewe iki. Tak nggih dep-depan kok ya. Lah tamu ora nyangoni. Kok iso kowe iki cah cilik apa piye kok ya? Bagong yen kaya mangkono penjaning sun ora kok jeneng luputke marang sira, malah kepornyata nggonmu. Gawe adicara sing apa iki arane iki? Open house. Apa? Open house. Wah, adicara open house. Ndara Werkudara muni sene kuluke Ndara Puntadewa klamah kae. Yen ngono aku tak melu-melu para pujangga dimen padha sowan ana ing Kedaton Ngamarta mengeti wujuding pahargyan gedhen ora ana liya wujuding dina riyaya iki. Aku melu-melu apa kang kok tindake supaya kabeh nayaka padha guyub rukun Bagong. Niki sing kula goleki. Bagong bodo. Inggih Kakang Prabu. Wah, lah iku seneng aku. Nggih, kula menika mboten kok. Wah, aku ngene-ngene iki demen kok ya. Kula nggih remen nek roti panggang ngeten iki kula nggih seneng. Lho lah iya. Wah, jalu malah aku. Nek sajake Kakang Prabu bingung lek tuku nggih disaki mawon. Lho lah iya, kabeh iki mu saurane silaturahmi ngapura ing ngapura. Dadi nglebur dosa sawise poso wis padha kepareng rampung. Inggih Kakang Prabu. Iki kok enak menika apa sing digawe iki? Lho lah nggih mila menika Kakang Prabu sak mboten-mboten. Hop, seketop. Dawuh ya dawuh ngemilingi leren. Ngomong karo gayem iki ratu ora isin. Gong lha kuwi tamu-tamu mangan tamu ratu sing dijujuk nggen panganan tok. Ora cetok. Kakang Prabu kula wonten ngriki. Lah dalah Yayi Puntadewa. Inggih Kakang Prabu inggih. Napa sing panjang dulangke kula? Menika kertase lakban niku. Wah, Yayi Puntadewa ya. Wah. Iki patut diterokke ning Kutaraja iki men rame kaya iki kresna nyepaken dawuh. Wes Ndara Baladewa kentekan nggen iki kursine entek Ndara. Mang rada minggir rika. Ya rada minggir. Jajane. Ratu. Kowe tak nggih engko jajane. Lho iki Pak ya kok sugoke. Sugoke ning engko to aja terus entek-entekan ngono kuwi. Nah iki lek ku anu kok ya. Mangkeke ngriku. Mas aku ora jenah Werkudara Radarana. Wegah. Aku lek kene wae. Janaka mundur. Ngesuaken dawuh kok. Wah, ora oleh nggen tenan iki aku. Ora lengken tenan iki. Janaka Rana ngestaken dawuh Kakang Mas, ngestaken dawuh. Dudu karepe dhewe nggone nganti entek Bagong lek duwe gawe jan. Ya Allah. Gimana? Satriya iki kono iki ora enek rengginan lho kono iki. Wong karo kangguan kok. Mbok rada sing anu to, ya Le, iki lambene bapak aja kok cipak. Cipak apa kaya
Ndara, kula badhe matur. Yo Bagong. Wis entek balekke adahe tok. Wes jok Ndara Antasena jok. Jok ki apane mburi ya wis entek kok ya. Ya Allah, ning anu, ning isor Pogo, ning isor Pogo kae ora enek panganan blas. Ya Allah. Wis engko tamune urunan nyatus-nyatus. Nggih mbayar leh kubon jajan ning warung kok ya. Ndara. Matur suwun, tole Bagong aku minangka dadi talangaturmu tak matur ana ngersane Ndara sing padha pareng rawuh ya tole. Wiwit saka gecul 1 2 3 4 5 6 7 8 nganti tekane 9 lan 10 menika alhamdulillah ing wulan poso dipun paringi lancar gangsar ing pengangkang kapanyata ndadekke berkah tumraping kula sak kulawarga lan rombongan kula. Lugunipun Bagong anggenipun nindakaken syukur open apa le? Open house, Pak. Nggih niku kapara nyata mujudake rasa syukur ingkang gedhe kula lan panjenengan padha asung wujuding kaluputan asok keluputan apura ing ngapura satemah kabeh padha resik kembali ke fitri padha resik ora duwe dosa kosong-kosong nambah ana kerukunan. Muga-muga saged pinanggih mboten namung dina iki sok kapanyata sakterusé saged padha sesarengan sami ngapura. Najan to sampeyan penggede, Bagong wong ora duwe, najan to sampeyan pejabat, Bagong wong mlarat, ning tetep aja nganti beda cara. Tetep padha njaluk ngapura, nglebur dosa supaya riyaya niki kabeh mangke katentreman, karahayon lan bagas kewarasan sarta keslametan, Ndara.